dulurku kabeh, dimanapun anda berada saya doakan semoga sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki dan selalu dimudahkan segala macam urusannya. Amin ya rabbal alamin. Amin. Iki re, iki sang tetangga depan rumah dulu. Bu Mandar se, aku biyen nyambut gawe melo iki lho. Ngomong. Ngomong iki sing di ngomong. Duduk ae iki. Biyen ngomongnya mbak iki sing tak ngomong. Kita rasa karep ngomong. Iki Bu Guru sing kakung iku Pak Tentara. Nek Pak Tentara lagi dinas ora pulang, aku ngancani turun ning omah. Beneran malah seneng Cak Bambang soalnya ning Surabaya aku rene ewangi. Lah, iki dolar wis mulai. Iki beboe wis dinyalakan. Karek mari ngene didoser kabeh kaya gendang iku ndang roto. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, iki kira-kira Bandung melok munggah ngono ki melok ndoser oleh ora ya. Ala ora rambut karo. Ya, yo edalah. Eh, mbok ni nang pasar. Wis seneng tenan ya lur ngene iki kae. Zaman saiki wis enek ngene-ngene dadine ora soro. Coba kono numpak nang kuwi dawa cengkeh. Iku Bandung numpak ngono. Wah, ya semaput terus di dongano. Ya dipendem sisan ning kono. Keroi, keroi. Apa jalan di keroi? Tawa kalau pisan nebak. Tiung kamu kelancar lu rano waktu ini ya bu. Oh, oh iki lho sing Mbak Rani iki lah. Iki cilik iki ya, sing ngomong ya. Ayo. Lah iya. Dijerot sak jerotane macam wis pirang-pirang iki. Lho, pirang-pirang ulan. Lho, wah, ono tok pacul. Lah kok kudu deng karang iki tak kon macul. Ternyata ben dipacul boyoke kok nungguri kabeh. Ya, kae wis. Gogol tuh enggak Bandung. Kunai. Oh, ayote langsung pokak. Mangap jos, pokoknya jos. Kemejo ngarep iku. Api jogon. Isi meja ruang tamu. Lah, dulur, ya Allah, dulur ta. Tandang gawe sejam. Koyo gerak ne. Buta-buta ping pira-pira iki yo wis leter kabeh lho yo. Ya Allah, seneng tenan yo. Aku ora wani nyelak lon. Kuwi diketu emper ngene duwe ngebongko iki ra sido ngevlog. Lho, kewat-kewat gede kaya apa? Apa akar ya Mas yo? Oh, enggak e bayo. Muga lancar ya lur ya. Iya, dengane dulur ya, Bandung iki ya. Wes pokoke Bandung iki sing tak jaluk-jaluk support dukungan dan doane dulur. Bandung iki ra jaluk apa-apa. Dongane ngono ki wae, dongane Bandung iki seger waras ben iso apa sing dikarepno iki iso kelakon ya Mas Angga ya.
Iki orang bangun omah sing kaya apa lur kok dikira ono begone kok. Iki orang bangun omah sing kaya apa bego iki ning kursan iki saking ora kena dikeruk wong iki. Monggo dikeruk. Omah nggih toko iki lho. Lho omah iki mengko nggih toko gavalon pinggir iki mengko gedhek lur. Engko nek gedhek jarene iki malah takon-takone ning kene iki ora enek wong enam gedhek. Engko nek gedhek ora enek tak tukono adbot ngono wae kasih bot ya Mas. Kasih bot. Tapi separone boto. Separone boto mendure kasih bot. Mergane jarene iki malah takone wis ora enek Mas. Kong dodol nganu gedhe iki neneng nang kene enenge ning wado kono watos kota. Kono. Tapi gak apa-apa Mas diwene kasih bot. Ditekon njero ngene lho Mas dengan njobone kan iki gambar kan gak iku. Kono wae ya Mas ya. Sing penting iki ndure lur, ndure wis ayub wis. Banung ora nggih Mas neko-neko kok lur, pokoke sing penting kene tinggoni. Pokoke wis kaya gudang ya luweh, pokoke sing penting iso mlebu ngono wae. Loh. Kowe lagi serondol njegor sumur kono, Bos. Dadek lurus ki ra iso watu padas wis ra iso dingin iku kudu nyewa alat berat lain sing ngene lho lur sing mancep koyo bor ngono kuwi tapi wis gak mampu banung wis ora mampu wis ngene wae direko ngene wae sing penting wis lurus ora jengking koyo wingi nek pengin jengking nemen lha iki kare ngedok tunggake iki lho wet glugu. Masih wis mari iki wis bar karek nunggu mobil sing jemput. Lah iki mang Bandung kongkon menyelesaikan pembayarannya ternyata warunge sampean tokonya udah tutup. Jadi besok ngoten lur. Benjing dadose mbayarin. Nah, keceblos. Nah, tadi mbayarin benjing. Niki wis lega lur, wis lega. Yup, ya. Wis lega to lur, wis mangan kabeh padang jinglang-jinglang gila iki sampe tetuk ngarep-ngarep iki lho bae. Wis diduwurne wah wis jenam wis gayeng pokoke. Oh iki meh disemprot iso ijune. Disemprot iso ya kan sing nyemprot asu pokoke ana iki di lapas ngene wae kok semi. Semprot popok nisor. Oh iya. Wah ijune ra. Oh iya lah. Iki dipaprasi dhisik Mas dirempel nanti kan semine ku semine enom ngono lho. Iya lho. Dadene semine enom aneh. Ya,
Penasaran apa Bandung? Penasaran ambek totoke. Oh. Kaya ngene lho. Ngene lah dinggo genjleng-genjleng sak mono. Jian, iki ora iso rata lur, terpaksa lho wis disewakno awak berat kaya ngene iki ya sik tetep ora iso rata lur. Jengking pawone sian. Mbuh kemene diakal piye? Pokoke ngarepe kaya wis rata wis alhamdulillah kok terase maju nang mrene. Jane mono iki lho lur, ora gawe omah sing kaya selayaknya omah-omah sak jane iki. Tapi ribet e. Pokoke nganu net kok iki lho. Bandung iki nggae omah sing koyo warung ngono kuwi lho, sing koyo warunge biyen kok lho jane. Warung iki kok njombat ora tak lungguhi. Ora. Lah bae malik mendungkel ngene iki. Abot sampean mbek begone. Lah iya to. Wes salah dulur, ya Allah dulur taboke Bandung, dulur wasik, dulur enak dimanapun kalian berada. Bandung minta doanya dan dongak norek yo. Muga-muga Bandung iki tetep sehat, semangat ngono lho ya lur ya. Semono uga dulurku kabeh yo ngono tak dongakno. Sehat selalu atau blaine para rezekine dan dimudahkan segala macam urusane. Bandung nyuwun pamit, Bu menawi Bandung ono klera-klerune Bandung ngomong blepotan rono-rene sepurane sing akeh ya dulur. Wis Bandung iki seneng tenan, wis disupport, wis didukung, didongakno. Wis Bandung ora njaluk apa-apa dulur, sing penting donga dinongo iki sing paling utama. Ya wis cukup sampeyan dulur ya, besok sambung maneh. Assalamualaikum. Dadah.